Ya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja isin winang bebarang. Heeh. Karung teka-teka ya, Truk. Dinteni. Biasane Ndarantarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada di kelingan aku Truk kok nek omong ngono iki. Nek Ndarantarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Hati-hati lho, Kang. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Gong ayo mulih le. Ya iki kandhane ya do mulih kok. Kok sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer ki padu. Mlaku jejer ki padu rame banget. Oh, sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho, Petruk nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter katiten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, dhek mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan ki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa piye? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndarantarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Heeh. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak ki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adi kongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi, kae bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae digdaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? Siji,
mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbah labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. kuwi mati utama. Mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sok maning ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nista. Lho, utama. ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Lah, utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Dratasena, Drakarkaca, Dratarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih lho. Kowe ngembe karo aku kok. Bagong ki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Areng apa kuwi Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh buri kene. Oke. Ora kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku sikate. Ya, ning tenan lho kok. Ora usah kuwatir pokoke. Takone ora usah kuwatir. Bekti kula nggih, Den. Ya, tatompo, Truk. Pangestuku tamanana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura? Iya. Sing ngendika sinten? Sing ngomong siwa Mandura. Kowe wani karo Siwa Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak pondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gaweane Siwa Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik, Truk.
wetengku lara. Lara piye? Mbah iki mangan apa kok penjelut ngono. Waduh, Setro. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Lah terus piye iki? Jauh omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Tru. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowana pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka jamu Lima Sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka jamu Lima Sada arga tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Darawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Nek nganti pustaka jamus Lima Sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanah panumani jajaran Sukertane bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan ki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir kok nganahke Petruk. Rada penak ya wetengku Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Dua-pura untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho,
Kok kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garwaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ling ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa. Sik terus tak nampani sepret. Ya. Bagong ki ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Atos-atos ya. Ngopo Gong? Anu meng jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo-opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambine ra. Ayo truk semangat 45. Galuh kae genderane. Ya, ku mlebet awe-awe abang putih sandiwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu truk diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arek kowe ya ngono ya Kak. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Ndara Gatotkaca iya Petruk mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa panjen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya Petruk oh nggih ning wonten sebabe rasa kuwi gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petruk aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja takon dosa kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk kok ora nganggo cakepan to menengo wae to mak tratap atiku sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki Den kula niku wong tuwa kula niku wis tuwa kok ora ditebaske kowe tak pancal cangkemmu lho Gong iki arep sandiwara oh ya maaf sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula lajeng manapa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa, ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik.
Lha niku wong tuwa Dik. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petro tak potol ndasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku sampean cilik tak icek-icek sampean niku mbiyen jaman dijedi teng Kawacandra Dimuka sapa sing ngetutke kula ora ana sing wani kejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petro mergo gedene tresna kula karo sampean ning ternyata saniki sampean mentolo ngendika kaya ngoten Gusti mang badani mang botol sirah kula ndasmu ini nangis kok kono tak gepuke ndase truk ya kula niku lara ati tenan karo sampean lara ati kula ngomong mateni kula ikhlas kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wis cilik lahir batin kula mboten ajeng Gresura nek nyawa kula mengke tekan swarga mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu mesti Prabu Pandu dangu kalih kula Petro lho iki Petro wis mati nggih sinuwun kena ngapa entek batrene iya sing mateni sapa Petro sing mateni putu sampean putuku sapa putrane Ndara Werkudara namine Ndara Gatotkaca kaya ngapa menungsane tak pethoke yakin ngonten iku kahanane sukses to edane parungake saka kono kaya ketoprak ketoprak jenggulmu kuwi ora nangise jan jos tenan kowe kok iso nangis ya Truk ayo iso ya sandiwara kok kowe iki biasane arang-arang nangis kowe iki anakmu lara wae nanggap dangdut kok jenggulmu mlocot nek loro kok nanggap dangdut ora Ndara Gatotkaca terus pleper mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandu Petro kok wis mati nggih batrane pun entek aku saka kono arep guyu ndak terani ngece aku arep gak sikut lho kang kowe anggap ora glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli yang musisi noman ngeterke seprek apa? seprek jangan temanja kari siji sapa? Ndara Antarja aku wis ngalahke loro wedan Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca ha iki didumdil iki maksudnya didum adil aku wis ngalahke loro sing siji kowe waduh mbok aku rasah Truk weh nyambut sikinan gawe sing kabeh apa Truk nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh aku nyambut gawe loro kowe nyambut gawe ngalahke siji waduh menak aku mati utama telek sing ngomong aku kok dadak mati utama milani bapak oh ya wis tak lakonane ya hati lho Gong terus Antarja ki ampuh banget hakakane Ndara Gatotkaca ya oleh rampuh piye kae putune rajane Ngula dewane Ngula edan kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh waduh ngeroyok aku
Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe rung merem ulane rung metu. Nek arep mati ulane Entuk ora masalah. Wah cilaka iki, Tru. wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra, asing nyemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki go goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Tru. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isin winang bebarang. Karung teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada di kelingan aku Tru kok nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Hati-hati lho, Kang. Kepapak keperanggul mungging ayuda. Wapak bawatnya bentar ira wang-wang Ndara Antarja. iya iki Bagong. Nggih iya. Duh gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kali kilu. Aduh. Kula Aku tak takon karo kowe. mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nun, Petruk nendi? oh, sampean madosi Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to? Omong nek ora ana. Oh iya, ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Aku kowe mangkel kok goblok banget ya kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak kowe ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil.
Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak krincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, nek cangkeme isih bengok-bengok, yo tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke. Men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan coba. Ki lurah Bagong. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten ayang. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh ngono. Ngapura ya ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus sing tawadane apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong ki nek wis nesu jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane ngati ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng, oh gatheng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lemo ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dereng bakal legane ati. Wes. Wah, mati aku nak grono. Mana grono? Bagi ngopo? Ilang ya, Truk? Ha ilang kowe iki goblok kaya. Tak ulung-ulung nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ngono-ngonoke. Ilang.
Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung ning isor ki mblesek ning jero bumi. Ayo metu. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Nono pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar ning sarean men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ah iya. Aku ngomong ruwe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Iya apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Wis lah, Gong. Apa ana? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asih endi to kae lho. Oh, Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karena yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhane. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi ning Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku patih kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara wetek aku. Cangkem kok kaya jogangan. Hei! Wah, gere ora meneng kok. Guajul raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi? Aja dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa?
Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus nyapun tekan riki sampean ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong ngene tak tanangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya men kowe ndak omong wae. Kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak lu kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampean kewirangan mungsuh kula. Bangga kayon. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo.
Sri Baladewa Narpati duwe nares Swara Kresna kalangkung tresnanira tresnanira marang Diabanon Jinawi. Wah, panes maning jajalan Sukertaning Bawana iblis anak. Wah, dalah anak-anak Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut Ducung Prabgata mundur merangkang Petra Kantong Bolong. Kowe saya ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petra ora minggat Gretel Nenggala dadi apa ate. Ora mlayu, modar tenan. Sinul Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat sukarepe Nata Mantura Prabu Baladewa, Gretel Nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mau nek muni nesu muni ngasta Nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Nek arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena Nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panuh maning jajanan Sukertaning Bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jluk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku mencer ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ming 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung slamet, Tru. Mulih yo, Le. Hah? Mulih. Mulih piye? Ndara Baladewa nggawa Nenggala iki nek diramulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Mbok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa? Sak karepmu. Bendho wae ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena ora ana piye. Ya.
Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe Aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta Jumerte maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-susungaran ayo. Iki Petro kantong bolong, iki bendhaku leganing atiku. hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tenan iki. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Ngene jalan. Wah, ora minggat grede Nenggala. Mantap mati jeneng aku. Ayo, kamu. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung manggung siring sata Kurawa Gambah ungke sura katite merut layut sagung praratu Yayaji sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura Bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petro pancen niat tetangi dhateng kamurkanipun ingkang Raka Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petro ketaman Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing Raka kula nyuwun Tadah Wadana Yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika taksih pana kawan paduka piyambak.
Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa mboten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar mboten narimakaken Petruk sakmenika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yayi. Samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa? Krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken kaliyan Petruk Kanthong Bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Klimasada kaparingna dhateng kula. Mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kanalindranipun ingkang ngrayi ing neraka Ndarawati. Menawi kula mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen Paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel pustaka Jamus Klimasada badhe kula caosaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Klimasada sinambi ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu. Inggih ngestaken dawuh. Nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Ngamarta iki piye? Koko Prabu ngendhangaken Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu peteng ing negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Klimasada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mengkari manut. Yayi tumuli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada Koko Prabu Ndarawati. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan. Iki kok ora kaya adat sabene. Bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali wong tuwa. Nanging langgeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki aneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara
Eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa menawa gage matura? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta. Malah siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama. Bakal atur ing siadi kene kunjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pekebuluk. Bisane waluyane Remana Temajati Jati Kemahmulya yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Klimasada. Nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang. Pun Kakang endhangake Petruk terus siadi mboyong pustaka Jamus Klimasada diboyong nang negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang. Siadi bakal goleki Petruk gareng karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekone nang negara Ndarawati Ngamarta iki piye? Setyaki wonten dawuh. Wis kecandak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pangendikanipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yayi Haji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adhiku Njodipati. Ning sing tak dawuhi adhiku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakna permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Klimasada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu ketiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Klimasada ingkang madha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gusik iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho duh iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes kok Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Klimasada diparingke dening wujuding Nata Ndarawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujuding Kresna. Mula ora usah dadakokean gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Klimasada, kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Klimasada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna, wonten maring dawuh. Nadan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndarawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip.
kanthi pokal gawe mumbo piye carane kowe ra iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur. Mbah, aku ora weruh kahanan iki. Nek wis ngene iki wis arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kahanan kentrang kimpuling lakon lha kok dadi kena awanget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggap ing sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ayo ndak kanthi nyang Karang Kadempel para Paduka nyuwun pituduh kelawan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawedi didukani. Ayo yen perlu kowe karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh kowe ora usah melu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antos kula mboten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Ngamarta. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta. Setyaki nggih ngestakaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budal ning Karang Kadempel. Suwawi Koko Prabu kula dherekaken.